Biasaan ke mas, saman ke turu nang ngarep TV. Aku dhewean jablay, ora dikonconi kok ki. Nek delok raine ini melas, tapi kadang aku ya jengkel sengit. Tak buka ya mas. Mas, tangi yo. Mas, akeh nyamuke. Mas, weh. Aku njaluk mas. Mas. Mas, aku njaluk. Kok tanya-tanya. Tak sumpel apa ya? Jungure. Sumpel jungure. Ajal tak itik. Tanya lagi wong lanange. Nek turu ngepu ke. Aduh. Tangi kita iki. Aduh. Mas, mas, tangi yo mas. Tak ambunge. Mas, tangi yo. Tangi. Nyamuk akeh banget. Semprot ke nyamuk mas. Wedhus iki rak tangi-tangi.